Duduk lambiannya moga pampong sing ning jero lemariku ambiar nanging bojo anyar sing mbok pamer kene aku neng apa seneng aku yen mung gawe laraku pamer bojo anyar neng statusmu bapak mas ompong jurakane bakso yuk kelingan aku pengen nyawa sedih lawae gue semua tenan masih jaya-jaya Pak Wagong citra janji tekane gue ngapusi nganti sprede suwene aku ngenteni Lelas kafes netes alo cendal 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 Yeah.
jero lemari ku. Nanging bojo anyar sing mbok pamer kene aku. Randedit utang bang, randedit utang bang, randedit utang bang, penting lunas. Wingi mawar sing tak sawang ning mripat. Senengku yen mung gawe laraku pamer bojo anyar ning arepku. Juragan ayam bakar. Iya Pak Supri. Pak Supri pripun? Dari tadi sudah Meleh Pak, meleh. Meleh ta Pak Supri ta ya.